Saben, saben. Anyar meneh. Ya. Bang kaya tari anger bareng nginep anyar. Oh, iya iya iya. Pengalaman ya. Kelingan wong manis. Kawang-kawang ing telenging netra. Tanda-tanda iki Mas. Ayo. Nek napase cekak kuwi tanda-tanda Mas. Aku dang muter ngono. Ya ora. Kuwi tanda-tanda masuk angin ngono lho Mas. Kok yo negatif thinking wae to pikirane lho. Kok yo kowe bombongne atiku. Kuwi tanda-tandamu suaramu cekak kuwi mergo bladekan Mas. Oh iya iya iya. Lah iya ngono. Lah iya masuk angin mergone bladekan to Mas. Lah iya. Lah iya. Senajan to MC ganjelan yo Mas yo. Ora dadi ngopo sih. Lah iya sing penting kan aku sepasang status. Nah. Iso seragam lain-lain, foto karo penyanyi. Nimas wong ayu pane. Dengarin jenengan tek ngalem aku lho Mas. Tenan aku ki nambahi katresnanku marang sliramu wong ayu. Heeh ki ora dadi ngopo ya nadyan awake dhewe mau bengi ora sepanggung. Ning rak sliramu ora ngopo-ngopo ta wong ayu? Aku ora ngopo-ngopo, Mas. Mm. Awakku yo ngrumangsani nek aku ki nomor piro yo mbuh, Mas. Ning karo tari mau bengi turu ngendi? Aku menggok, Mas. Aku menggok. Ora golek kos-kosan to? Ora, kene yo entuk polisi malah lho, Mas. Dadi bedil ngono lho. Oh, iya rasane iki kok ya Endang Mas. Iki lho selak suwe lho. Iya. Pun kakang lagi gandrung. Wawa ngondar ngande siang tan kober dahar ratri datan turu. Loh, mau keri dhewe piye? Turu. Ora ngono kok. Nek gandeng mbok getak. Loh, ora pareng ngono lho, Mas. Aku janjane arep muni turu tok. Lah, lo. Balene copo? Turu. Turu. Ayo. Gandeng mbok getak. Nah. Rasidho turu, layo ngangkio tangi, layo terus apa? Terus lali cakepane. Kowe pancen wanita sulis diomong parine keparat. Enek ugowo kok. Aku ki mbok sia-sia wae lho ketek ingi lho. Eh tak eling-eling isik. Oh, leh ngotak ngatik sewengi utah. Gara-gara turu ki mau. Ngene ki jaluk tambah. Nananu. Alah, kuwi mau bar saben, turu tekan turu. Ya, bar turu ngopo? Tataman loro asmara. Piye mau? Tanpa guna, tanpa gunamu kuwi. Aku ngene iki lho Mas, aku aja mbok katone iki to Mas. Angger aku bawa titik ngono kuwi terus kok. Entuk ngutake sewengi utuh kok iki. Sing nyelok aku ki sapa mau? Ayo. Tataman loro. Bar turu. Nah yo bar turu ke Taman Loro Asmoro, terus ngopo neng taman? Paribasan nyidam sari siang. Ah, kuwi sinden pekir kuwi. Loro Asmoro mbahmu disko kuwi. Oh, kabeh kok mbok arani sinden pekir lho ya. Ke Taman Loro Asmoro tanpa perahu. Tanpa perahu kuwi. Ah.
madhep rene. Mas, aku nemu gagas. Karibat. Aku ning kene. Lah kowe iki ngerti nek wong lali ya malah wo, tanpa prau. Ora. Siji ke Taman Asmara. Ah, nggur ngelekne. Paribasan nidam sari siang ratri. Manono. Nidam sari asmaramu kuwi. Garapanku dhewe kok iki. Ya wes ditelaske Kang Mas. Muga mangke raja. Mas, niki mboten sah digarap langgam, Mas. Langsung. Heeh. Yeah. Garape gayeng tetes sing tresno spesial kagem panjenenganipun Bapak Teguh Kancil. Ugi tak kantun kagem Masis Semar Mulyo. Juragane mi ayam. Iki pepundhen-pepundhen budaya oke lho Cah Ayu. Ya, dilukas ya Mas. Iku wonten panjenenganipun pepundhen kula, sesepuh kula panjenenganipun Bapak Haji Waluyo. Nggih. Iku ra ketang klungsu ya kepareng nyawiji sinarengan kadang-kadang jelas nada. Nggih. Ugi panjenenganipun Bapak Haji Sugiyo RW, Pak RW. Nggih. Pak Haji Sugiyo, Pak RT kok ngersake gubuk asmara. Nggih. Heeh. Ugi panjenenganipun Pak Dekomeng iki yo biyen taun nimbali aku karo kowe. Ya. Telung taun kepungkur saiki wis duwe putu. Ngoten. Heeh, saiki putune Kak Anu lanang, umure 2 taun lucune rame-rame. Kapan sunate yo, Mas? Urung lagi 2 taun. Oh iya. Kok Pak Dekomeng ben nyawiji. Ya. Ugi wonten Mas Tarno, iki ketua PKM. PKM ya, Mas, ya? Alhamdulillah. Iya nyawiji. Wonten bengkele montor Mas Dodo. Nggih. Juragane puing. Nggih. Oke, okay, Mas. Heeh, tenan iki kok. Lah ya santai wae ya. Heeh, santai aja kuwatir. Tresno iki ora mendhot. Saya suwe. Saya yeah.